kok malah menengi jane beri jelepi sampeyan gandang dang anu, anu. Wilu jeng dalu Mas Yudho wilujeng jeng dalu Pak Eko nah, Dalu niki ditimbali karo Mbah Ano Bapak, Bapak Sandi. Mbah Sandi, Sandi. Bapak ini ki Mbah Sandi Rono Woi Kus Ini Pak Sandi Pak Sandi. Kalian Buya Semi Angge Tukang Nih. pijet Ini kan kok siapa Mas Malan Apa nah, lung. sing marai pijet sih Ntar nembotan Lho, Mbah Yasmi napa Pak Sandine? Pak, Mbak, Mbah Yasmi niku. Sing marani mijet jenenge. Sing marani mijet kula. Jenengan iso mijet reflex? Lho, sampean Pak Eko pripun mboten ngertos kondang kula. Sik iki tak urusenan lho sakdurunge be... sampean ngurus. Aja ngisi-ngisi ni lho ya. iso-iso nek ora-ora. Lah kuwi ngomong iso ya iso nek ngomong ora ya ora babakan pijet takono karo aku. Yo jal Sandi, piye kuwi Mas Sandi? Upama bal-balan sikil kesleo, Mas. Sing kesleo apane? Sikile. Sikil tengen apa kiwa? Tengen Sikil tengen dipijeti Nil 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 Diurut oh. mak serut Langsung didilat Hah? Oh so, Dil Dilat itu enak raja ya mas? Raja hmm. Ilmu tawi jamune ini saking dilatan ini ku Jopo oh. montrone mas Jopo montrone neng dilat Resep enggal oh. bicangin hmm. Nek umpama Poli. Pas voli Nyemes. Tangan keceklok mas tangan hmm. tengen tangan pak tangan kiwo tangan kiwo tangan dipijeti cet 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 nil hmm. nil nil diurut mak serut langsung didilat Nah. ya wah waras mas ya waras hmm. nek umpomo tengok tengok terus hernia kumat mas dia <tuh> ya, dipijet Nek tangane sing loro tangan dipijeti nil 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 nil, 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 nil diurut serut, right, terus langsung didilat. Huh? Iya. pas tangan. Tangan. Lah pas umpama Pak nggih. Yeah. Tengok-tengok kaya panjang iki tengok-tengok. Lah kok terus herniane kumat. Heeh. Oh. sikel, Nek mm. sikil, kuwi sikil dicekel, dipijeti mak nil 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 nil, nil mm. diurut mak serut langsung ditilat. Heeh. Kuwi mm. tangan, tangan sikil. Yoga tengok-tengok. Hmm. -tengok, lah kok Irniane kumat kuwi lho. Nek sikil, kuwi sikil dicekel. Alah, alah, ya. kok iso malah herniae rasah dipijeti. Resepe takonno aku. Apa iya? Sampean kei minyak kelapa. Wow. Esok Esuk sampean olesi oh. minyak kelapa, oh. awan sampean olesi minyak kelapa genep seminggu. Mari, Ma mari. Gilak. Asem iki. Padanya dipelitur, <laughs> gila. Oh, orang ngerti, yo aku tambahan-tambahan uh, aneh ngerti, Niko. Alhamdulillah, um. ini suantar daleme Pak Sandi, pak Sandi Biasmi. Oh. Ajatin apa, Pak? Sing genah tak sakuran ngerti-ngerti, Allah Ta'ala. Kejawi saking kabagas warasan Insya Allah kesehatan yang terbatin, mayungi penjengah ini. Ugo tak sakuran Kang Putro, Mas Pendi. Mas pentol, Niko, kali Mbak Mimi. Pendi, iya juga aneh. Pendi wadana ini Jeneng akrapi. Nih, piayi ini wajan. Oh, Poyot. Bagus, bagus. Tapi bagus. ngawur kok. Bagus. Nontoh akrap pokoknya karaku mas Pendi ini ku. wis lama banget. Wis suwi banget nih ketemu karo mas Yudho. Oke, oke, oke. Jadi runtang-runtung wong loro. Ketemunya karo Mbak Novita Saringnya merga mas Yudho Aku sing jodoh nih. mas. Jelalah tirone Pendi ini nih. Gak salah gemes wage. Lah hmm. tirone Novita kuwi nek salah September. Kuwi. Kok Pek Kamis Wage gandengan September iku? Kamis Wage gandang September iku. Tirone opo? Tirone opo Jumat Paing opo-opo? Tirone kuwi nek salah Minggu Legi. Oh iya. Entuk Selasa Pon. Hmm. Minggu Legi Minggu 5, Legi 5, 10, Selasa Pon Selasa 3 Pon 7 10, 10 petok 10. Kuwi jenenge satuan padha nggawa. Oh ya. Ora oh. apa, apa ya Mas. Satwane padha nggawa Pak niku. Satwane opo niku? Satwan padha nggawa, satwan manten. Lah, oh sing lanang nggawa teken, sing wedok nggawa bathok. Lah wong ngemis kok. Loh, diartikan dhisik lho. Maksude diartikane aja cepet-cepetne. Persepsi tongkat kero batok ini gak wong emes apa lemak? Tongkat tegese wong lanang ini kudu bisa jadi tongkat Utawa bisa jadi cagaing rumah tangga kudu sing bakoh Lan kokoh ojong nganti miar-miur Kuih sebagai wong lanang oh. Batok wong wedok kudu bisa dadi daringan Sing bisa nyimpen kaya wong lanang oh. Angkit enak wong wedok kudu ndui batok <laughs> <laughs> Nek wong wedok ini gak ndui batok tapi sebatok <laughs> pokoke iso mlaku kono breng. Nyonto. Aku, babakan weton ki maca lelang. Tak daringane nyonto. Bojoku niku wah. Tak kei kaya pira Panjen bener Mas. Iki sak Mas Dodo. Wong wad pinter ro sing kakung le golek kaya, lek wong wedok sebagai daringane Daringan borot. Ora iso ha, so nyimpen kaya Dik. Lek bojone sampean piye Mas Dodo? Bojoku daringane kuat. Daringan kuat Pak Eka. Bojo kuwi tak kaya 10.000 kuwi iso tutup tutuk gawe setahun.

Ngestiti sing ati-ati, Kurjo. Siti ngati-ngati. Betul. Hmm. Koyong sawu kene kok mboten sombong. Pripun? Bocah kula niku wong paling nrimo sak alam donya. Wah. Tak keki dhuwit 10.000. Heeh. Niku sedina iku iso jangan rawon rong panci, Mas. Edan edan edan. Ya ampun. <susuk> iki lho, aku wis Andi iki demenku ngene iki lho. Bocah nyolong pethek wong raine kaya bluluk. Kok ketemu wae. Oh iya, apik-apik. Sepuluh oh. hewi satu kurahuan ngantak rong, rong panci. Rong panci. -e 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 -e. Sangonit limo lasew tak cadung. Kaya ngono. Limo lasew. <tuh> <Andi. tuh> limo <lasawu> tak... <tuh> <tuh> Mesti ngidonan lo, senanganmu okay, ngidonan. Enggak, konco ini rong omong ber. Limo lasew. Rata raupi, Kingko. Ngapoh? Nek garing ben lentek diwi. Kau intip pun lo wadul eko, iya? Lih mo lasewu, lih mo lasewu sedinu apa eko? Wengge? Okay. Ayam panggang. Panggang? Ya ampun nanti tebe! Beto e lugu, neng ukele olah mas? Bucai lugu! Bujuni sopo cema? Nolong peta! Yeah. Ketua e goblok, tiba e kocelok! <laughs> Atau webak la ibu! goblok! Loh, maso andi dia tembayan? Webak tak! Niku sak 15.000 iso ayam panggang, ayam panggang Mas. 12.000 Bu Cang. Bedane ten Bak wedhus guling. Hmm. Kambing guling, kambing guling Mas. 12.000. 12.000. Bedane ten. Niki bahan bakune piro kaya? Lah padahal kula ning gumun, tapi nggih ngaten. Apa? sampeyan menika sa minggu lemari ning pakaian entek. <tuk> lah kok iso? Lah genem beli rawon wedhus guling karo iku anggitmu apa? Oh, Pamer bojo eko e nenggo ne. Paling tidak nuwun sewu pak dalam eko. Gip, dalam pernikahan eku beribun mas. Nge dido ngak Dados keluarga sing sakinah mawadah lan Waro, warohmah. Ma. Kunci wong sakinah mawadah warohmah. kuwi Apa mas? Ngomong na. Loh. Tiang bebraian eku kudu ngegemi tembung siji supaya iso dati keluarga sakinah mawadah lan warohmah. Lah kunci keluarga sakinah mawadah lan Waro, ma. Monggo Pak Eko. Yo lho. Dadi <laughs> awake dhe ki isa isa. Yo lek mlaku ngalor ki yo, ngalor ngul ketemu betul, apa balek. Idul-idul ki nyapo? Okay, okay. ngulon ki yo nyapok. Nggih nggih. kaya mengkono wong urip ki nyapo sing digoleki? Lah, la, iki. Ora ana no, liya kejaba awake dhe ki. Lah, golek ngono kuwi maeng. Mula lek cara yo keluarga sakinah mawad daw rumah Pripun Mas Yudha? Oh, mm. mm. Kula nderek mm. mawon. Mm. Lho, balik neng aku ra Keluarga sakinah mawaddah warahmah tumraping kula. Awit-awit arep digoyang opo Mas ya kula niku lare enem. Mm. timur, paribasanane. Kula niki nek babakan ngelmu kasepuhan, pun sepuh banget. Oh iya. Tahu teng jeding tiba ping pat. <laughs> saking suwek stroke iku. Keluarga sakinah mawaddah warahmah nek miturut pamawas kula. Okay. Saking tembung sakinah mawadah lan warahmah menawi dipun jelentrehaken tegesipun monggo Mas Andi. <tuh> Piye to Mas Dodo iki okay, serius kok? Nggih serius. Tiang beber hmm. menika paridasanipun lumebet wonten madyaning camudra asmara, nah, linambaran mm. manah ingkang suci kanthi raos suka pari suko tanpo ana sing gondeli. Wah. Carane dadi keluarga sakinah mawadah lan warahmah Mitul satataning adab agamo lan negara hmm. ya kuwi Pak Eko. Pak. Awak kabeh sinau, Mas. Si si dalam rumah tangga iki ndak enek sing luwih pinter. Leras. Selama hidup sampai mati, lek jenenge karo omahe karo dujutan si nah. sinau. Ojo oh, ganti pedhot ning tengah. Lah masalahe lho Pak Eko. Wong hmm. jenenge mawon diarani urip. Urip niku saka tembung URIP R U niku usaha, R niku rukun, I niku iman, P niku percaya diri. Wong urip kudu iso usaha, lahir ceprot diwenangake ngusaha, sing loro kudu rukun karo tangga teparo. Betul. Hmm. Wong niku nek masalah kerukunan nyonto kula. Penjaran Dalam bermasyarakat, dalam berlingkungan kula niku termasuk wong sing paling hebat. Kok yeah. iso, Mas? Kula niki anggere nek wong mati, dung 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 enek wong mati. Kalau niku mesti ngelayat budal sik dhewe. Wah. Wah, wah. Oh, oke. Termasuk pelayat telat. Pelayat teladan kula niku. Nek hmm. ana wong mati, ngelayat sik dhewe. Tangga desa mati, ngelayat sik dhewe. Nek ra ana sing mati, golek. Wong Golek aku. Kula goleki, endi sing lek wong mati kula goleki. Eh, mbok sesuk mara tuwamu paten ana pisan derasa golek. Rencana ta pateni? Kedisian mati sik kok. Kula niku jane ngaten lho Pak Eko niki terus terang. Ini kira-kira suanteng dalemi e Pak Sandi ini kira-kira